Anak pelanggan keris yang nganggur kak tahu tak gaya apa-apa. Ambu pandan nih. Kembang apa iki? Jangkrik kembang pandan. Mangkane ambu pandan. Ambu kuningan blas ya. Takut saya takut. Sama siapa? Ambu pandan tak. Nah, wangi seperti diriku. Sampai akik Sleman ini. Anak pelanggan belas yo akik. Kopi entek kan duwe duit. Kari mek sak menit tok. Wah, itu tak mati gila rek, kopinya rek. Apa kon rubuh-rubuh dhewe iki? Ngombe yo kari mek loro iki tok. Engko yo entek dupo yo kari mek sakmene. Diawet-awet sisan. Gara-gara kanok pelanggan blas sepi gara-gara corona iki. Malah anak pelanggan rek. Tak ritual lah, nambah ilmu. Lapo kon sopong lemah tenang. Tuh kemungkinan ini kalau pelanggan cawe aku ini. Si mana rek? Jiran temit-temit. Awas kon yo, wani-wani ngantem-ngantem aku kembangnya godhonge moris. Bismillahirrahmanirrahim. Alu melawe iki. Sopo wani. Oro tau prei, kau orang ngantem-ngantem. Kak prei sikilmu tak getok. Foto angker njane rek. Iki itu rek. Ngombe cilik tekak ngelak. Rasa pambu tiba rek. Sopo men-men. Jangan teman-teman wis. Kembangane kon tak jebret nang ngene kon, naraimu kon. Ini guys. Ngene sih kan sing ngantem aman tentram damai. Padahal aku yo gak tahu ngarai wong. Ngantet niku gak oleh dosa. Aku yo mek gaya-gayan tok gawe linduian, blangkon, malu. Kangkrik endi akikku marek. Hilang ya akikku. Duh. Endi akikku ngilang nang akikku. Sik tak terawang dulu. Nah, nang kene kan. Kate melayunan dia kan. Rok. Tuh sambil arek lanang aku.
Ih, ono arek wedok ayu. Mobile Legend. Ih, seneng aku. Lanjutan arek e. Ini video apa? Single. Betul ayo. Hah? Aku ketemu kan niku belum nangka. Aku iki wong kan duwe. Ya. Belum wis. Nggih. Aku tak mantuk ge Mas. Mbak Genggo. Nggih. Kula kadang ini kue. Mbak-mbak itu wau. Bau mbak pinter deh, Lek. Nggih lah. Ono arek. Ayo. Kan pisan. Wis saiki ndak arek. Waduh. Tebak pisan. Aduh silet tuh. Ono apa nih? Aduh. Mbak, kan gak ada pacar, Mbak. Boten. Temen Mbak, kan gak ada pacar. Boten. Oh, enggak. Kula nek pen pacaran ambek kula niku, Mbak. Kula niku duwe motor, duwe sepeda. Sepeda motor iku lho, Mbak. Motor niku Lamborghini niku lho, bener apa? Sing negane sak M niku lho. Nggih. Bener apa? Merap. Oh, kan kelem pacaran ambek aku. Belum. Temen ah. Temen. Oke ya. Oke. Ya wis sembarang. Sekarepean wis. Temen lagi. Teman. Ya wis. Oh, hen. Kita pinter rek. Ini. Ini mbak sapa iku? Ayo tendoke sih. Waduh. Cara iya wis jeng. Ahare kok. Akon yo. Bah. Lor sekali. Kon iki tadi pacar gendeng. Kon sapa kon iku? Aduh lho. Ono pacare. Yo kono muli-muli kono lho. Oh iki pacarku kok. Bapak, wong iki pacarku dhisik kok. Ora ono ketemu cuplek ya, ono plik. Ndak anyong ngono di PHP tok. Kamu plik iku rek. Plik. Ayo lah Bapak. Aku ada iku plik ngomong. Aku mangkan di atasnya pacarku ya. Iya, kon ruah, kon sing paling manjur dewe. Yo, Mbak Fadil. Terus saiki aku. Ayo. Apa aku nyantet arek lur mang. Iki nang gone temen dene. Lho iya. Aku dien boleh. Boleh balik ta. Lho. Kau apa? Temenan kau apa kon iku? Apa? Yo iku lho. Ramal iki katene ono tamu. Loh. Hei, sapa iku? Kulo. Kulo Angga, Mbah. Awas nyamplak wedangku ambek dupoku. Kulo lungguh. Apa ana perlu apa kon? Sembah kula tak lungguh tenggase ning mbah. Yo. Kula muni cuma kat ajine. Mungkin nyandet koncoku. Konco ta pacar? Konco. Pacare. Apa jenenge ambek iku? Jenenge sing wedok jenenge Ina, sing lanang jenenge Adi. Kula bene ku kan pacaran kali Ina. Ina niku gadus. Dene apa, Mbah? Kula kadene pengen nyantet gatal-gatal ngene. Mbah. Sak ya apa iki karepmu? Iki ditata apik-apik anggek kon baik tak. Langsung kekerasan jeb. Jeb ngene. Mbah. Kene, raimu dilek kene.
Ini. Ini. Putih ku Bang. Tangan ewe, tangan. Nang. Kalau oke. Aduh, Mbak. Aduh, tanganku kurung, Mbak. Loh, Mbak, kecil, Mbak. Tanganku kurung, Mbak. Kurung, Mbak. Oh, telu menang. Kalau awas betul apa, Mbak? Ini. Loh. Kalau, hele. Kon karo aku kan kasihan sepingin. Bah, wani-wani ngantem kabeh blangkon bocel emang. Dia kembali. Cek, nak blangkonku dilek. Dia kembali. Menang, menang. Paling ngapi gini loh, itu kon wijan. Menang. Menang kau. Menang. Ish, tak selesai nih. Tuh, mau keponan apa, Mbak? Oh, ini aneh-aneh. Oh ya, Guyon. Tak ponger lambemu ngene. Ponger lambe akeh iki akon. Leman lho, jelinan Korean. Korean ku iki entek bencoleng kok. Arek kok. Ya, sik tau bang nak coba dilek. Hei, jangan manem dilek. Kon kadang ngantem-ngantem tak krisno ngene kon. Nggih, Mbak. Mungkin kalau niki, Mbak. Baca Mbak. Mani. Oh, apa Mbak? Katanya ya, Mbak. Wong ngene Mbak. Ini api ya? Iya, Mbak. De baban api. Loh. Mani. Wis, menai. Saiki aku kejengkelan. Shit. Tak buka itu deh. Jung ini. Bah, loh. Oh, ini yo. Aku sopan santun. Kan ngelak bah. Ngelak bah. Timbangannya kon lho. Ya kan sadele, Mbak. Ndak kowe ini ya. Loh. Aduh, bangkrut aku gak ndek duit kae tuku aku wah. Sembur raimu begotok. Ada, Mbak. Aku Mbak. Hele. Sembur temen raimu begotok. Iya, Mbak. Wis, tak bukae blong-blong. Kon menengo. Ngombe ae. Mbak. Wis, mari kita yang mulai ke sini. Aku kan. Menang. Lagi ngantem-ngantem bayo big bang. Bobik bang. Tak leke arek. Tak leke. Menang kabeh. Saiki semboyo ngidul, semboyo lor, semboyo wetan, semboyo kulon. Menang kabeh. Gak menang tak santet yo. Wong dengkul ket mandi anteng iso kita. Action. Abang ngomel kumbah. Jangan banteng lu.
pantem sandal. Mulai teman, samboyo wetan, samboyo wetan. Mana mau kabeh. Wah, kayaknya gak ngombe. Wes beres. Bila narik mari iki. Kok idam, Mbah? Ini duwe. Bukan gue duwe. Hai. Oh, awas kon tak keblosok mari iki. Jong. Wah. Kon bisa keblosok mari iki. Aduh. Ganteng ngono. Akibating lawan. Ampun, Mbak, ampun. Balik tak Kak, Kon. Tiga, Mbak, sik, Mbak. Yo. Kak balik awas, Kon. Loh. Action. Kon gendengan. Wah. Ayo. Joko banyune kok mau lelep-lelep wae terus lho. Harus soge. Joko banyu. Baba, wong joko banyu gak oleh telek iki. Halah. Joko banyu. Waduh, katel kabeh gendang. Waduh. Katel kabeh ndang. Katel kabeh aku. Duh, paling iki santate. Kendakane wis rabi temantane bae. Duh. Waduh. Waduh. Tak mulai wis katel kabeh aku.